banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami sulaya tebih tresna minger kiblating jalma nyebar kanistan tanpa rasa ning nyatane apresiasi para warga masyarakat luar biasa. Luar biasa. Masih dalam rangkaian untean benang merah ya kuwi bersih dusun. Utawa ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi. Yen kulon kono ana sing ngarani rasulan. Yen daerah Bojonegoro dan sekitarnya manganan. Nggih. Jane tradisi sing kaya ngene iki jane tabrakan apa ora to Mas Petruk karo ajaran agama. Tabrakan apa ora jane? Ngene ya, Gong. Ora mangsaku ora kok, Gong. Ora. Merga wis pilah ing antaraning agama lan tradisi. Agama kuwi dhewe kapérang ana loro. Ana loro nggih. Ana loro apa wae Mas Petruk? Ana loro ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi aturaning manungsa piye carane awake dhewe bersosialisasi srawung karo padha-padha umating pangeran utawa tembunge habluminanas ngono kae. Ngono. Nggih. Sing angka loro ya kuwi tuntunan. Tuntunan kuwi tata carane awake dhewe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi anut marang kapitayane dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya, Le. Nggih. Mula agama iki beda karo tradisi. Yen tradisi kuwi adat sing lestari diatur lumantar tutur. Ngono? Heeh. Mula sing perlu digarisbawahi nyadran kuwi tradisi. Tradisi kuwi dhewe kuwi tinggalane kakek moyang, nenek moyang para pepundhene awake dhewe kang wis murut marang kasedan jati sing wis jinempa ning angin cinandhi ngawiyat biyen. Tinggalane para leluhur, tinggalane pepundhen-pepundhen sing bersifat positif. Lah aku Mas Gareng Dik Bagong kang minangka dadi generasi penuruse wong Jawa, kuwi wajib nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Nggih. Ora lali ngaturke panuwun, Le. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Kunjuk sapa Mas Petruk? Nggih menika kunjuk dumateng Bapak Kasun Pak Dino Ashari ingkang sampun pitados kalian kula sak kanca, Pak Ketua Panitia Pak Taji lan sedaya panitia ingkang ikut serta mensukseskan lumadining adicara bersih dusun ana ing Wonorejo. Heeh. Lan kabeh masyarakat Wonorejo kene ya. Heeh. Wah wit sore gayeng temenanan. Heeh. Matur nuwun sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca muga-muga tali silaturahmi, tali paseduluran iki ora mung kandhek ing taun iki ning bisa dibaleni ana ing taun-taun berikute ya Mas Petruk. Nggih. Awake dhewe diparingi kapercayan kanggone aku Mas Gareng lan Dik Bagong ana paring lelipur ana papan iki wis luar biasa, wis aku ngaturke panuwun kang tanpa wama. Oh ngono. Nggih. Ya, saiki nanjake para sinden-sinden kang sarta wiraswara. Menyapa wiraswaraku sing paling ganteng dulu. Nah. Sapa Le? Mas Heru ya. Mas Heru. Kancane latihan status ning diskotik.
Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi sing dicekel nggur teh kok Mas ngono kuwi. Teh karo beng ngene iki. Heeh. Bawa Mardika mawon Mas Heru. Aku kepengin larase pelok barang. Nah. Apakah ada permintaan? Sampun ngateke anu pelok barang mawon. Bebas. Mardika wae. Oh, ana sing kelinci ucul jane. Kelinci ucul. Nah, kelinci ucul. Iki mau sapa sing nyuwun tak wacake. Kelinci ocol, ucul. Kok ocol. Oh, nggih niki. Nggih, warga Wonorejo sip. Heeh, kelinci ucul dipun bawani Mas Heru. Wah. Aja nganti ucul katresnane. Wow. Mangga. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katrasnanku Aku mau ning pondokan transit ana ing kamar iku kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonokne engko. Ya jal krasa ora. Yo. ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibop bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetha. Dik sin. Kelinci mucul dik sin. Ya. Arep dibawakan Dik Sinta. Mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan. Nah iya. Mangga ki, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku hanggoleki sing tresnani linciku ucul lungaman ngetan seru
tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Oh ya. Yuk. Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Lek. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya ta? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawanku sumaring negara biyen leh berjuang ibarat mung
nganggo pring dilincipi nanging iso mardikake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger prakara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara iki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Niken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ora karuan. Mbok sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya, apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing pun ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Le wong ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Wah, ya. Nemen. Oh, iki lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Astabrata suka. Jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Ngur 390. Ora dhuwur, Ngur semono ora. Kumlot. Ayo Niken. Nduk Niken. Semeneng ya. Lah iya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Nek berarti keringetnya pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho.
Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku nggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadol lho. Selamat malam, Wilujeng Dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, Gadgetan gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ning Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Ya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono jajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Iya, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Ya. Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Oke, bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, maneh Mas Akbar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lah wong sampeyan lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak
ndak paham sampean iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Yo bales lho jane. Kan yo lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas latihan kae. Pas latihan nyapa ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Bah, emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kamit. Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu Ya tok. makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu toh Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi Kowe- sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei! Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek desene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Kandang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Kowe iki nyapo? Loh kan yo kaget loh Mas Oh Kediri iya. loh Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Punya Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus- sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi begitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus. Mbah Panut Nganjuk. Terus. Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolano mbek aku ngene. Ngobareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatan karo sapa? Kolil.
Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lho buket sempak kemamel sing napani genap Pak Koli lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Nembang. Bawa